Assalamualaikum salam. Rahayu, rahayu mulyaning jagat. Ingsun kirim puji bekti wujudipun gondo arum katur dumateng sadaya leluhur. Kaluhur, kaki dahyang nini dahyang. Sumambah ing piantun cikal bakal. Akal bakal banjar pekarang mriki dhateng katalumpen tuhupi pundi-pundi. Sagung para empu maha resi, pandhita wikura kawilan para wasis ulah ing gegaman ingkang ngaluhur. Ingsun asung dhahar gondo arum, ingsun ngobong dupa sada arum kayuswadi. Kuku sing dupa kadya kaya manuk putih. Kuku sing dupa sira ingsun kongkon menyang swarga loka seger kewarasan padaning ati. Hayo kongsi hanyumpang marga lampung nyimpang marga kono sempataning hyang maha nasa. Duh Gusti kawula nyuwun wilujeng satuhu satuhu satuhu. Rahayu para leluhur. Ngata Bagama nyaya Jadapa lawa Satata Karacanaha. Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Palasya Yamidura Radamya Yamidusa Sabdamya Yuda Yuda Dayudaya Yasya Caca Sya Yasiha Mamasya. Swarga langgeng eyang Ki Ageng Henis sak keluarga sak leluhuripun. Kula Sugiyanto saking Gandakan Jabres Solo Surakarta badhe sowan dhumateng panjenenganipun eyang Ki Ageng Henis. Mugi anggone kula sowan dhumateng panjenengan tampi kaping kalihipun kula sowan dhumateng panjenengan badhe nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dhumateng para leluhur. Mbok menawi panjenengan paring pirsa ingkang sakeca lan prayoga sowan dhumateng para leluhur, kula nyuwun ilmu kaweruhipun dhumateng panjenengan. Kaping tiganipun kula sowan dhumateng panjenengan badhe nyuwun agunging pangapunten mbok menawi anggene kula gesang wonten ing bumi tanah Jawi nggadhahi salah luput lan dosa ingkang kula sengaja lan boten sengaja ingkang boten meranani ing penggalih panjenengan. Saking gesang kula nyuwun agunging pangapunten. Kaping sekawanipun kula sowan dhumateng panjenengan badhe ngalah berkah. Mugia anggene kula sowan dhumateng panjenengan pinanggihan rahayu wilujeng lir ing sambikala murah sandang panganan papan lan mugi pinanggihan kamulyan lan kanugrahan dhumateng Gusti. Kaping gangsalipun kula sowan dhumateng panjenengan badhe kirim donga nggih punika waos zikir saha tahlil. Mugia anggene kula waosaken zikir saha tahlil panjenenganipun eyang Ki Ageng Henis sak keluarga sekeca lan legawa dhumateng kula. Mbok bilih anggone kula atur cukupaken semanten. Kula kawiti kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim.